bosku. Ini biar dhewean. Nu lagu lu santai nih di rumah. Sepimu ndang iki. Karo do ngopi mang tadi. Karo terus balik kok. Temen-temen ngaret tak balik meket mau. Karo Gunung metu jute iki. Gini mang. Yo tahun ngaret tak seneni ae untine tak seneni dodo turat kowe sing lem. Baik saya piye le? Pusing ambil deh. Jadi anu pusing jerene lagi kedalan. Loro balung malah. Wis tak kandhani yo. Iki malah apa rewel nih. Saiki coba kono seneng bojo wong. Lah aku malah namaku dikontine. Kuwi kandhani to, Pak. Kandhani sing ape to? Wis tak kandhani ya kae wong bisa. Ini kandhani sing ape? Kan beda ambil deh. Ya, Kandhani lah. Kandhani sing karo bulan cinta iki sing apik, sing bersih ngono Mas. Jadi yang nama kan jeneng terbaru. Wis tak mulai saya tak makani wedhus. mau usah ayo curhat rek gitu. Gini. Foto Mas Samno dingin untuk nasabah. Nah, wis sing nyilek dhuwit iki bojone sing itu. Iya. Yo rasi yo sithik lah nyilek. Piro nyilane, Bro? Piro yo gede 2000 gitu. Lari pusing 2000 yo lumayan ngono rek Mas. tulisane. Mesti tak tagih sing metu kuwi malah bojone sing lanang. Ya. Lanjut teks. Waduh, ini gak kenal kowe. Terus Tontonan lho bar kuwi. Lah weh meh gede lho Mas kowe. Iya aku maju tak jebat entak-entakan lha aku mosok gak salah. Oh iya bener. Wong sing salah bojone. Nyileh ramong sing lanang. Lah wi waktu kuwi weh dadi sing nasabahmu ki tanggunge ning gak kono sing bojone. Terus saya moro ditodong malah todong sing lanang. Nah terus piye? Kasih tonggo-tonggone iki moe tentara. Aparat e. Terus piye dadi tukaran nanti sing lanang iki dadi. Yo cekcok to Mas. Cekcok. Nah, aku yo bar kuwi yo yen nang Gus. Berarti gue sempat jaluk gitu tuh. Lagi pisan. Berarti mate pas ndiki iki gung-gung iki duwite. Gung. Mah tukaran kuwi. Tukaran karo bojone. Ngene iki rek. Aku wis dene Lah iki ngene apa nyinah duit. tangan kosong lho. Nek cara nyinah duit nek nyinah duit ora gak iso iki. Gak iso. Gone gak enak karo kowe ya. Ora iso. Ngene wae penting to lapor kantor pusatmu sing terus mung gede kowe ngomong apa none nek kowe nagih Mas kadang wis to. Kowe ben bantu Mas ya. Ndi aku ngomong Mas ngomong. barani atasanku telu. Ya Wis dene damai. dadi nek cara nagihne kan wis penak ngono Mas. Anak bojone iki yo ngaku salah gak omong lanang. Yo. Yo nyadar diri lah yo. Ya wis tak mulai ya tak tilik wedhus wis dipakani burung. Iya, dan cilik iku matur neh kek. Yo aja lali bekas kemo lho. Siap. Mate nek petuk samet dikandani sing bekas kemo. Oke, Mas. Untuk nasabah anyar. Apa Mat? Diwan iki Woi, ngalamun ae gini-gini awakmu. Ngomong ra dede, diomongno ben penak, ben los. Ngono kae. Sak mereka tuh mrene sedih dulu gitu. Desa slow wis. Ya lagi dene deh. Nek bojone tak tresnane ya gondol wong. Wong kowe iki lagi dogo iki. Bojone ora wong serana bojone. Lah kadung ngene kok. Kadung ngene, aku wis kadung ngene lho karo kono iki. Terus piye? Mbok yo gak dikenalan sapa iki. Ben ampre aku ki iso nggathuk neh kaya ngene. Oh, iki sing tak ngono gak ketok piye? Kan musik nek gak ketok nek ketok. Ya maksudnya yo wong sekti ngono model iki. Aku yo duwe kenalan. Jane piye iki ora. Kowe nek ketok tenanan yo tak doi alamate omahe. Ben nak kowe kok ben yo omong dhewe karo gawe. Ben roh solusine piye. Oh penak be, nak karo wong biasa iki. Yo nek ora palik kae nek ngono kae. Wong paling yo kuwi to arek ngandani.
bener piye, sing apik piye. Wong pemuda kok ngene kan. Lha kuwi wedhus sih. Jajal kan biar truk kok Nah, nyopir. jane yo engko kancane ngono kae lho. Pengen kancane nang dolan nunggu apa numpak pit kok unta ngono kan yo ketok mejin ngono kae to ben-benan nang kampung ngono kae to. Jajal le sore name gawe. Baik bulan kalau Ya aku iki nek Pak Lek nesu aku dari Yo, kok tak- srek omahe iki. tak meneng-meneng to karo Pak Le. Menang-menang yo. Lho Pak Le iki ces kurek. Tenang Tenang ae. menang-menang yo aja sampe Pak Lek yo. Tenang kowe, ku tak dialamate to. Omahe gudon. Kowe nek lorong ngiri, iki omahe madhepe ngidul. Cate rupane kuning. Ya ku jel rono. Nganti deh. Loro gudon. Longgone akeh lho, longon ndi? Loro gudon nek kowe lorong ngiri to. Iku omahe rupane kuning. Gulone akeh ngono kae yo gulon. Dijejal sing kok sore disuruh pet. Patokane iki yo nandi lho. Tadi patokane kuwi lho patokane. Kowe nek antes tenanan to, kuwi to lurung iki gudon. Belok kiri to. Lah kuwi ku ngarep main ki nek sawah. Bar tandur jagung tapi dipanen. Omahe yo cilik apa anane. Jajal kuwi sore rono nek emang tenan kowe tenanan. Omah sing kae sing ngarep sawah kae sing tandurane sing jagunge dienteki kae, panen Yo, kae. Paneni coklek tok. Kayak mbah sapa jenenge? Mbah Mahmud jenenge. Mbah Mahmud. Heeh. Ini pemume tenanan to ngusir rono gak apa-apa. Nek omah ndek enak sore. Kan awan ketoke yo ngono mider. Sore. Yo sore wae rono. Jajal. Yo wis aku tak balik di mana nasabah nang omahku ta. Tak urusane sik yo. Endi? Lah aku ape utang dhuwit kok malah nyalah piye to? Tapi aku nak koncone dhewe iki nding kalah karo aku. Tak nyile wong takut desa lah. Kuwi gede ning aku. Kan di mang takut desa ning omahku ping gedhe. Lah engko aku anu piye? Lho apa? Wis to sebenarnya Mbah Mahmud itu syaratnya pepek. Wis ngono tok aku saiki mari namaku sing nasabah anyar ngenteni aku. Wis yo. Gak ngopi sih. Gak laku poso iki. Yuk, balik nang oi. Yo beli sik. Yo ya hati-hati. Ini mesti paling nesu mesti. Medukun yang mau yang musyrik. Wes lah rapopo demi cintaku karo bojone kae, tak cintai. Piye? Aku yo mahal. Paling mesti nesu. Pengen perut dukun. Sampai Pak sak nesu. Tapi intinya saya wis gak apa-apa buta wis demi cinta karo Adinda wis apa tak lakoni tes ngene aku tak lakoni wis aku wis modal nekat gitu wis ra iso modal nekat Iki ranti duit. Kene wong nawan-nawani duit ngono yo. Codot jeli utangan yo ra iso. Kanca ngono. Pusing aku. Wis yo mangan moe selamat. Tak nelpon Mahmud tahu. Wah, codot. Codot iki. Halo. Halo, Mbak, ning ndi, Mbak? Ning ndi iki posisi? Iki lagi ning mah. Enek opo? Iki aku duwe bisnis gede iki gelem ora iki, duwite akeh kayane. Nah, aku sing penting cocok. Iki nak karo raimu cocok banget iki pokoke. Iya. Bisnis apa iku? Iki aku duwe kanca jenis Slamet iki wae edan karo cewek iki. Terus Kowe kon dadi aku gampang, penting mbok atur wae piye. Wonge penting mbok atur, aku siap. Oke, ketone iki kayane engko sore wonge OTW omahmu. Oke, siap. Jam piro? Sore yo. Ya sorenan iki tunggu wae engko sore ning omahmu mau paling. Wis tak doi alamate omahmu iki. oke. Ya wis e. Iki ana
Nasabah anyar ki teko. Oh iya siap. Tak tunggu nih, aku tak gak metu. Waalaikumsalam. Oke. Cocok iki, tandang siap-siap aku. Wis, pokoknya dadi duit. Entuk duit ora urus nipu wong. Cocok iki. Bayaran iki aku. Apa nih sini sama? Nonton sejak itu. Kayak wong pekok iki. Ora urus, penting bayaran. Semua. Masang iket ben koyo mbah-mbah. Mbah-mbah pinter. Mbah wong pinter. Wis to. Nipu wong 2,000 years later. iki wong wis slamet. Orang teko-teko. Jangan-jangan codet ngapusi iki. Nganti ngapusi. Kedot-codot tak keplak sirahe. Boleh, ora tak kunci. Kene aku. Iki anu bener. Omahe Mbah Mahmud. Oh iya, bener kene Mas. Bener iki. Bener. Enggak salah gitu berarti. Ya, Iya sama. Masalah apa, Bro? kenapa masalahnya? Enggak sakit. Aku ki tresno. Cinta karo Dinda. Ya. Iki opo biayane? Sapi. Pakai opo? Aku ngono kok nganggo ubah-ubah. Wis enek opo iki ngomong karo bae. Aku wis cinta Karo karo sapa? Dinda. Kuwi status di bojo. Wis tak cintai. Aku kadung ngene lho. Ngene kok ngene. Udah iki tak iso ra iso iki aku kudu mbok ambek kon kudu dadi bojo. Wes tau wes ae. Iki aku masalah kudu kelaron dhisik ngono, Mbah. Piye? Penasaran fotone. Ayu, bocah ayu, Mbah. Ayu tenan. Iki bocah. Yo iki opo ngene? Nah. Iki fotone. Iki. Musik. Iki kok bojone kanca. Wes. Aku gak gumun nih bojone arep kayak tanggamu kanca sampe buta iki. Aku ndek iki pas nganu. Adi codot. Wi kon rene aku kudu sampe iki dicintai. Wong dhewe dukun sakti kok. Tetep iso. Iya. Tenang. Syarat. Salah gempak. Salah kepak, Mbak. Ngene. Kowe nggawe duit 3 juta. Yo ora apa wis tau nggone ono salah tak kepak kok codot kancaku. Yo ngene le. Gak apa-apa ora dulu. Sesuk sore rene neh. Yo. Jam 4. Rene nggawe duit 3 juta. Lah aku ora ndek duwe semono apa pengganti. Yo wis ora urus. Pokoke ndek kon rene nggawe duit 3 juta. Tak jam iki wong. Iki ya tak sangon. Tak syarati. Ben rainem ganteng. Ganteng iki. Walah ganteng. Tenan karo kowe. Tak syaratane dhisik. Apa iki? Yo. Dia. Gasan tidak masuk loh ya Allah. Dia salah. Tenang. Astagfirullah. Teles kabeh aku iki. Wes salah nan. Abape iki wae. Kok ngomong to le. Iki wis tak jamin tos pleng. Ya ora ngono, Mbah. Sumpah iki lho ababmu kok tebon bareng kok gabas ini ya Allah. Gak apa-apa. Lah nopo dene Mbak? Kletong kok pangan kok piye ya, Mbak? Iki kok ngene. Mangan jengkol. Ya bener ya. Astagfirullah, Kak. Iki ngene iki lho, dene jare magang dadi malah elek ini. Dadi Sisuk rene nggawa 3 juta. dadi Tak jamin dadi karo kowe. siap. Teh piye amprek demi Adinda apapun kulakukan
Ngono tak balik sik mbak aku, Mbak. Yo, Gue gali duit kono. 3 juta. Wes balik sik, Mbak. Gali ya kono. Woi, anu, karate kleri, Mbak. Mbak, ki, Mbak. Karate iki. Woi, ora apa-apa, kowe iki nggo mangan sewulan. Wes sopo kono, ndang balik. Wes, Balik. wes pinter aku. Pinter aku. Balik. Matur nuwun, jangan tak tangan dhewe, Mbak. Balik. Asok. Dengar musik lambada dalam pesta meriah dengan gadis yang cantik jelita. Adu senyum manisnya yang ramah dan ceria. Dia tawarkan kopi lambada. Oh kasihku, aku jatuh cinta. Oh asingkan dia balas cinta.